Mari ke makome almarhumah mbakku guys. Oh sih gak ada copot-copot teblas ya. Ayo wes, tapi balik apa munyer engko? Munyer lewat bukti kosong. Buset. Aku pedaan itu. Oh kae to, kae rono ya. Iya. Yo, makomnya gak sepiro kombo ya Pak. Wis sak ngono ya. Tapi sirene sak desa lho. Sok. Apa kok Pak Slamet to? Oh, sak desa tok kok. Ini dhewe sak desa piro ya? Loro. Telu. Telu ndi? Oh iya cetake. Tong enek dhewe. Oh sentong enek dhewe san. Sise ndi? Ya mbuh ganti enak. Sowo piram. Coba mau pinggir sak. Lah aku mesti pinggir taman nang kok tawe ombo. Guys aku tuwek. Sama pi banget guys. Mulai ngene Mbak Roka. Oh, mau paku. Dimekarkan, paku tetap kecamatan terus dimekarkan